kenal Gus Dur wis cilik. Tahun 55 kula teng Pondok Kerapiak Yogyakarta niku mboten ngerti Gus Dur. Gus Dur nggih cilik padha mawon ning piyambake mondok teng Tegal Rejo ngene Gus Yusuf mbok menawi dereng lair Gus Yusuf nalika niku. Niku petanane Gus Dur niku pun zaholi Quran. Zaman biyen tahun 55 Gus Dur niku cekelane pun Al-Qur'an terjemahan bahasa Inggris. Zaholi Quran. Manya ngapunten kacamatanya sudah tebel. Kula semer kuwi. Wiso maca apa ora ngoten batin kula. Lah ora ngerti wonge kok. Bareng ngerti kula gumun, ya Allah. Donya iki menawa golek wong kaya Gusti ra ono. Pabrik wis ora ngetokno wong ngono kuwi. Gus Dur membaca buku The Satanic Verses, ayat-ayat setan karangan Salman Rushdie yang ngelek-ngelek Kanjeng Nabi dalam bahasa Inggris, dibaca mulai dari lapangan terbang Soekarno-Hatta ke Surabaya sampai di Juanda sudah tamat. Buku bahasa Inggris, satu buku tebal, dibaca dari Soekarno-Hatta sampai ke Juanda Surabaya sudah tamat. Kula diceritani ngoten niku mboten ngandel po iya. Sareng kula dadi ketua NU wilayah. Kirim surat ngene Gus Dur kula anter piyambak-piyambake sebagai ketua umum PBNU. Gus ini surat dari wilayah. Remocono ngeten iki. Ingan delok. Remocono ngeten iki. Terus takon ngeten, lajeng pripun Mas Mukori? Loh. Kok wis diwaca ta kuwi mau? Ternyata dengan nemplek ke kertas tengini meripat ini kaya scanner, kaya fotokopi scanner ini kan fotokopi kan meng fotokopi ini kan scanner kan mau liwat seret ngoten to ini pun blok buota ikusur. Ternyata enggak ngawur, apa yang saya tulis di surat itu ditanyakan satu persatu. Ini kan buatin scanner napa wonten ngoten niku. Barang ngerti ngono lah pantes dia cilik cekelane wis ya li Quran niku mau Quran bahasa ya Allah masyaallah ora ana wong kaya ngono. Sing kula gumun sing seneng wong sak Indonesia to ora wong NU tok wong agama Buddha Hindu barang itu seneng karo Gus Dur. Cina-cina barang senenge karo Gus Dur. Di Jakarta ini penten kongko-kongko bersama Gus Dur bendak setu niku sing kumpul ya pastor ya pendeta ya biksu ya macam-macam agama niku kumpul tanya jawab. Lah kula nate diundang ngaji teng kene gereja Randu Sari. Oh aneh lah. Kula gelem niku niru Gus Dur. Pendito sak pirang-pirang pendito Kristen sak pirang-pirang kumpul, Gus Dur dimintai tausiah. Kuya karo wong sak donya. Piye Gus Dur iki? Kula matur guru kula Kiai Ali Masum. Pripun niku Gus Dur kok diundang kali pendito kan ceramah kok purun
Nek ora gelem ki pendhita lek krungu Quran sok kapan ngono. Nek ngono ya bener ya Gus Dur kuwi ngoten. Wong-wong sak donya ngarani Gus Dur salah jebule. Sing wong sing luwih pinter wasita nggih gurune Gus Dur, Ki Ali Mazhum ngendika ngoten iku. Lah nek Abdurrahman ora gelem ki pendhita lek krungu Quran sok kapan. Mula nalika kula diundang ngaji teng gereja Randusari, Uskupan Randusari, kula nggih purun. Sing ngrungokke suster 200, bruder 8, pasture 3. Tanya jawab. Nalika kula nggih, Pak kok ngaji nang ngene. Pasturan Pak nang ngene keuskupan ta Pak. Lan ora gelem iki pastor lek krungu Quran sok kapan. Aku ya menggari niru to. Gusti orang istimewa.